Oma, imut, wapi, mungil, ready unit di batas kota Surabaya, tepatnya di Desa Banyurip, Pakal Beji PDAM. Yo, iki wapi rek yo, wimut lo. Masalah lingkungan sepilno cak, wis rowa merek yo, wis gak tonggoan karo dalbo lo. Wis dalane wis merdeka, cor-coran. Yo, iki ukurane 5 kali 8, regane 300 juta nego total. Yo, wis ajak langsung ya. Lah, pagar permanen rek yo. Wis full batu alam sampai mendukur ngono iku. Apik rek lho, pagere kekinian. Ya. Wis kena dibuka karo ditutup. Wah, sip subhanallah. Karpot ombo rek yo. Mobil koyo Brio Yaris sik mod lah ya. Wis tak plafon. Deg-degan iki rek duduk plafon. Lho, wah apik rek yo. Wis ana kanopi ngono iku, tenang ae. Lho, pintune samping, delon. Salfok rek karo pintune boys ngono. Mulus rek koyo pupune LC. Ya, ana cendela ngono iku. Wis langsung cak yo. Yo, assalamualaikum. Lu. Nah, terus melebu langsung ketemu ruang keluarga. Loh, wis disediakno kursi nih. Nah, plafone cak sepino cak. Wis drop ceiling. Yo, kamare ono loro cak. Lah, saiki langsung kamar pertama. Nah, gede rek yo. Kena ge iki ki wirah. Wis ana cendeloe, sampean karekno kono gordene mawon. Kono wis tak kei colokane AC. Pintune boys rek yo. Oh, apik rek yo. Wis saiki langsung nang kamar keduae. Kene cak. Kamar keduae padha rek yo, gede. Kena ge iki wirah. Setiap kamar ana cendeloe. Iki sing menuju karpot, ya. Karekno kono gordene mawon. Lah, terus nang kene iki ana dapur sing minimalis. Lho. Kene nggone wastafel, magicom kompor. Lho. Ono kitchen setting ngisor ya. Wis colokan ono. Wis langsung cak saiki cak area laundry room paket komplit desain boys lagi. Lo laundry room. Nah, kene wis tak kekan, kene wis tak ke pembuangan ya. Wis tak dek. Lah terus nang kene iki ono nggone apa iki? Lemari. Nggone sanyu. Yo, sanyu ae ono tempate rek yo. Nah, wis langsung cak yo. Ndokor iku fiber yo, panas kudanan. Panas kepanasan udan gak ngarep udanan, sorry lali. Lah iki kamar mandi nih, mewah rek yo. Gak kalah mewah karo hotel bintang 5. Wis full granit sampai mendukur. Lah centelane andok ready, klosete duduk. Lah ada sabun ready. Wis pokoke mungil-mungil tok. Pintune wapi ya. Wis langsung digas rek yo, mumpung omah iki ready unit. Ukurane 5 kali 8, regane 300 juta masih bisa nego. Iki lokasine ndek Desa Banyurip, Pakal Beji PDAM. Mepet karo SMP 14 Surabaya Benowo. Info lebih lanjut mau tanya-tanya survei lokasi wis gak usah izin, gak usah sungkan, japrian ae 25 jam. Tetap dilayani gratis yo. Untuk nomor WA sampean cek di bio profil. Ready yo. Wis ngono ae yo. Assalamualaikum, bye.